الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. والمقولاتو تاوي مقولاه أصابعاتو كانكابين بيتو إكو عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه هاري نبي ساكين كانسيك نبي صلى الله عليه وسلم أنه تمن ستوني كانسيك نبي كوكولاته سوبو كانسيك نبي mazala mazala ora leren-leren sopo Jibrilu malaikat Jibril iku yusi wasiat sopo malaikat Jibril di ing-ingsun bil jari kelawan tonggo ai jari dari tegese tonggo omah la jaril masjidi ora tonggo masjid awil ribati utawa pondokan awil madrasati utawa madrasa hatta donantu sehingga nyono sopo ingsun anahu ing temen setuhune malaikat Jibril iku sayaj alu bakal ndadekake sopo malaikat Jibril hu ing jar warisan ing ahli waris bincarihi saking tonggori jar waya muruh gambari lawan dianto perintah sopo malaikat Jibril ni ing ingsun anillahi saking Gusti Allah Ta'ala bijak lisah min kelawan dadi ake bagian lahu ketwijer fi mali jarihi ing dalem bondone tonggo nijer fayat lubu mongko nyupreh sopo malaikat Jibril muruh atal jari ing reksa tonggo wal qaribu asyaddu minal ba'id. Makalah ingkang nomor 7 dawuh saking Jabir bin Abdillah niki hadis saking Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nate dawuh mazala Jibril yusini bil jar. Hatta dunantu andahu saya aluhu warisan. Mazala yusini mazala Jibril yusini bilcer malaikat Jibril niki mboten leren-leren wasiatne aku masalah tonggo ade Kanjeng Nabi ai jari ter maksude tonggo omah senes tonggo masjid master masjid niku omah cedek masjid ya kula niki ten omah cedek masjid dilalah nek masjid nek parkirane akeh wong nek senes tonggo niku mesti ngoten senes to tonggo au awir ribat utawa pondok kula kalih tiyang pondok di senes tonggo maksudnya tonggo omah niki awil madrasah utawa madrasah tiyang ingkang teng madrasah niki semisal senes tonggo hatta donantu annahu sayas'aluhu warisan aja Nabi dawuh kesampe aku iku ngira nek malaikat Jibril niki arep dadekne tonggo termasuk ahli wa ahli waris saking seringi wasiat masalah tong salah tonggo bin jari bi ayyak murani anillahi ta'ala bijali sambin lahu fima li jari maksudnya nggih mriko beto perintah saking Gusti Gusti Allah beto perintah Gusti Allah terus dipun sampaikan teng Kanjeng Nabi kersane nopo kersane nggih nentokne bagian warisan gaetong gaetongku sampai Kanjeng Nabi niki ngirone ngoten niku aja-aja iki engko malaikat Jibril beto perintah saking Gusti Allah perintah nggih menika ngekei bagian warisan gaetong gaetongku fi marijal fayat lubu muraad aljar akhire nggih niku wow. Kalian malaikat Jibril dikongkon jogo tenanan hubungane kalian tong kalian tonggo wal qaribu tawi tonggo kang parek iku asyad duluwe banget minal bayi ditinimbang saking tonggo kang ado
piayan soha gambare kelawan yen to ngarepake bagus sapa jarhu ing korib fitirihi ing dalam agamane korib wa yuwasiyalan bagusi sapa jarhu ing korib fidunyahu ing dalam dunyane korib. Nah, Syekh Nawawi niki dawuhaken nek wal qarib asyaddu minal bait, tangga sing cedhek niki kudu luweh diperhatekne, kudu luweh diutamakne ketimbang tangga sing sing adoh. Mestine apa nggih bi ayan sahahu fi dini dinasehati dituturi masalah agungone wa yuwasiyahu fi dunya, terus ditulungi dibantu masalah duniawi. Ya wiyai maksudnya asyaddu minal bait ni wa mazal lan ora leren-leren sapa malaikat Jibril iku yusi wasiat sapa malaikat Jibril ni ing ingsun binisai kelawan pira-pira waten hatta donantu sehingga nyono sapa ingsun anahu ing teman setuhune malaikat Jibril iku sayuharimu bakal ngaromake sapa malaikat Jibril talaqahunna ing megat nisa ing megat nisa tetes kula panjenengan nggih menungso nggih sedaya kula panjenengan iki pun mesti jelas butuh karo jenenge serawung mesti nih gak iso ora sing mikul mungkin sok sing mikul kan bisa ya sok lagi sing rewang sok po aja butuh jenenge serawung butuh jenenge awor karo wong liya karo wong liya berarti nggih kula panjenengan kudu ngerti kudu paham hak-hake sinten ingkang dipun serawungi tata kramane piye serawung karo wong li kudu ngerti nggih kudu paham regane nggih boten sedaya tiyang niku sami enek kalane kanca tapi dudu tangga nggih nek kalane tangga tapi dudu kanca nek kalane dulur ya tangga ya ya kon ya kanca enek kalane niki napa dulur dudu tangga ya dudu kan dudu kanca ya nek kalane tangga dudu kanca ya dudu dulur ter yo gak sagomo bisa iki kan macam-macam nih rono-rono serawung karo wong aneh aneh-aneh nah, tetes iki niku kula panjenengan niki kudu ngerti sapa sing diawori ya kudu paham apa kewajiban kewajibane hak ini guna apa tata kramane piye lha nek napa jenenge tangga niki Kanjeng Nabi nek dawuh niku al jiron salah satu tangga kan enten tiga niki fajarun lahu hakun wahid enek tangga sing duwe hak e siji tok wajarun lahu hakun enek tangga sing hak e niki kalih wajarun lagu salah satu hukukin enek tonggo sing hakin iki sampai telu fa amal lazi hakun wahidun fajarun musrikun wong sing duwe hak sisi tok nggih menika tonggo tapi benten agomo agomo wa amal lazi lahu hakoni fajarun muslimun wong sing duweni hak loro yaiku tangga tur wonge ya sakagum padha muslime hakun lil islam wa hakun lil jiwar ni wa amal lazi lahu salah satu hukukin fajarun muslimun zurahimin nah enek kalane wong niku duwe telung hak langsung nggih menika tangga ya muslim ya dulur
nek diperhatekne Dewi Kanjeng Nabi niku bahkan napa wong sing napa gak duwe hubungan napa-apa. Gitu. Boten gadah hubungan napa-napa. Kadang yo tu koncone, tapi kok nanggani Mas yo benten agama tetep duweni hak. Dewi Kanjeng Nabi kan ngoten. Jarun musrikun, mbuh wi kancamu kenal ora. Tetep duwe duwe hak. Makane Dewi Kanjeng Nabi ini kok asin mujawarat mujawarotaman jawaroka takun musliman iku. Dewi Kanjeng Nabi, api ono hubunganmu karo wong sing nanggani awak. Awak man iki wong iso kuwi berarti. Mbuh dulurmu, mbuh ora, mbuh kancamu, mbuh ora, mbuh sakmu, mbuh ora. Api ono hubunganmu karo wong sing nanggani awakmu takun musliman, awakmu bakal dadi wong sing Islam ya sempurna ya Nabi. Bahkan segala riwayat ini nanti kalau dawahkan nek salah satu gali sahabat niku nanti suanteng Kanjeng Nabi terus dawuh nah inna fulanata tuzgaru min kasrati sholatiha wa siyamiha wa sodakotiha anu Kanjeng Nabi enek jenenge si A niku wong wedok si A niku loh wong wong niku kondangi nek si A niki sholatnya sregep posone gak mandek sodako ya terusan ghairu annaha tu'zi jaruha bilisaniha tapi karo tonggone niki lampine lampine eleh kok ada wong iki jenenge napa hiya fintar rasul pun yo wis kuwi manggone nek neraka nek neraka kondange niki kondange kan salate yo sregep posone gak tau leren sedekah yo gak mandek mah mandek tapi karo tonggone niki lampine Kanjeng Nabi langsung hiya finnar yes, wong kuwi manggone nek neraka. Nah enten ingkang sowan malih niki terus dawuh ya Rasulullah inna fulanata tuzkaru min qillati salatiha wa siyamiha wa sadaqatiha. Anu Kanjeng Nabi enek niki wong wedok jenenge si B niki kondange niki tiyange nggih. Salate yo salat wajib tok, poso yo poso Ramadan tok. Sodakong di arang ah arang arang wa annaha tusaddiqu bil aswar bahkan enten ingkang dawuhaken Kanjeng Nabi nek wong wedok iki si B iki sodako ini kula mek napa tugelane keju ni tugelane keju gereme tugelane keju wala tuzi jironaha tapi wonge gak ngelarang di tonggo Dewi Kanjeng Nabi hiya fil jannah ya iku sing manggon nek suwarga ya ku ya ku Dewi Kanjeng Nabi ngene nggih singkate hadis Kanjeng Nabi niku la yadkhulul jannah man la ya'malu jaruhu bawa ikoh niki boten kok mlebet suwarga nggih menika wong sing tanggane gak ngerasa aman saking kelakuan-kelakuan eleh. Eleh. Nggih singkate ngoten. Iki dek Kanjeng Nabi. Bahkan nek kula panjenengan ngertos serius niki nggih. Nabi Yakub, nate mireng nggih Nabi Yakub niku teng setunggal riwayat niku. Sebab Nabi Yakub dipun paringi coba kalian Gusti Allah niki guru-guru tonggo guru-guru tonggo annahu istama'a huwa wa ibnuhu Yusuf ala akli jamalin maswiyin wa huma yat nate salah setunggal waktu niku Nabi Yakub kalian putrane Nabi Yusuf mangan unta sing dibakar daging unta dibakar nggih jenenge wong baru arekan guyu-guyu. Lagi dadi bar mangan karo guyang-guyang kalih putrane ini Nabi Yusuf. Wa kana lahum jarun yatimun fasamma rihahu wastaha. Delalah iki tonggone kelet.
enek bocah yatim sing iki dalah ngambuni melu mambu daging unta sing dibakar bocah yatim. Wabaka jaddatun lahu ajuzun dibukai. Akhirnya nangis nih. Saking pinginnya nah nangis bocah yatim nih. Bayi nih. Uripe kan kali bayi nih gitu kan. Mbah wedoke nih. Delok putune nangis melu nangis. Melu nangis. Wa bainahuma jidarun wala ilma inda Ya'qub wa ibnu. Wa ibni dados kriyane Nabi Yakub kalian bocah yatim niki disekat kalian tembok niki boten ngertos gak ngerti lek bocah yatim kuwi melu ngambu pengin sampai nah nangis bae ndelok sampai melu nah melu nangis hari gini kuwi dipun paringi coba karan Gusti Allah. Nabi Yakub niku kan putrane kathah termasuk Nabi Yusuf kan boten. Nah, Nabi Yakub niki saking sayangi kalian Nabi Yusuf niki, akhirnya dulur liyane niki meri, dulur liyane meh meri sampai akhirnya nggih dipun critakaken niku ndamel rencana digawa cemplungne sumur. Nabi Yusuf cemplungne sumur balik marang Nabi Yakub niki ceritane niki. Dulur-dulure niki nek ngomong teng bapake nggih Nabi Yusuf niki dipangan kalian nggih kewan dipangan karo nggih kewan yo wis mergo anake sing paling disenengi nek nangis mboten mandeg-mandeg niki Nabi Yakub sampai akhire motone uto nek nangis mboten mandeg mah saking melongsoni, saking senengi kalian jenengi Nabi Yusuf nangis sampai utuh. Boso akhirnya ngerti nih, suwi-suwi ngerti penyebabnya apa diparingi coba kalian Gusti. Kalian Gusti Allah. Sakwi sing ngertos nih kan akhirnya nggih napa tobat dengersane Gusti Allah. Peningale niki dipun balekaken kalian Gusti. Gusti Allah. Iso ndelok meneh. Dan akhirnya napa ben isuk nih Nabi Yakub nih. Ben isuk ben dina niki neng. Bengok-bengok ngomong ngeten. Alaman kana muftiron falyataghadda inda ali Yakub. Sopo sing gak poso rene yo mangan bareng karo keluargane Nabi ya. Ben isuk nih. Ben isuk tur nggih ben dina bengok-bengok mergo ngerti penyebabe diparingi coba kan Gusti. Gusti ben isuk bengok-bengok ngejak wong sarapan nih. Dah terus ngeten Kanjeng Nabi niku nate dipun tangkleti kalian sahabat. Kanjeng Nabi mahakul jar ala jari. Napa to kewajibane tonggo siji nek tonggo liyane niku napa Kanjeng Nabi? Niki menawi sampun nate tapi nggih kersane iling malih. Kanjeng Nabi dawuh, sing pertama nggih menika inistakrodoka akrotah. Paling pertama nek tonggomu nyileh siliono nyileh duwe nyileh barang nyileh nek tonggomu nyileh nggih bahasane nek tonggomu utang utango utangono ya iki nek sing kulino nyaur di mas tengon kulino nyaur nomor ka niku pertama. Niki pertama lho Kanjeng Nabi dawuh langsung ngoten. Nek tanggamu utang utango. Utang. Nomor kalih fa inda aga ajabta. Nek kapane tanggamu undang-undang ya moro moro. Niki kewajibane kula panjenengan karo tangga. Nomor 3 wa in marido utah. Nek kapane lara sambang
Khattabat ini sta'ana bika antah nek kapane njaluk tulung tulungo ge sak mampune iki kan sak mampu sampune mergansang in asabtahu musibatun azaita nek kapane tonggomu kena coba musibah paranono selimuran dem-dem begini dari kanjeng Nabi nomor 6 wa in asabahu khairun han hanaitah nek kapane tonggomu niki dilalah entuk nikmat niki entuk perkara sing sae entuk rezeki yo akmu meluasa seneng ni wabet niki iki termasuk hakikat minimal nggih nganu lah moro wis terus hayyan hanaitah niku ngucapne selamat niku ngucapne selamat ate selamat nomor 7 nih in mata syahidah nek mati teko takziah takziah nomor 8 in ghoba hafidah nek kapane tonggomu lunga jogone maksudnya nopo jogonen omai jogonen dulu-dulu dulu-dulu ya barang-barangnya termasuk nih nomor songo la tu'zihi bikot dari kidrika illa antuh dia ilaihi ojo ngelarani gawe belue kendilmu dengan maksudnya nopo nek masak terus tonggone mambu ya tiga dari sami kalian cerita Nabi Yakub di Allah adalah ketok ewoh tonggone dici gak di tapi ini kan nggih asrine niki asrine nggih hak-hak e tonggo niki kula panjenengan asline pun biasa nglakoni pun biasa nglakoni paling siji loro niki sing gak kulino termasuk nggih niku wow entuk nikmat entuk berkah nggih to asrine niki kan nggih kulino dilakoni tapi ya sebagian enek sing ketoke asing untuk ketoke nomor sedoso nih Allah tutila binaaka alaihi illa biti batin min nafsih niki boten dhuwurne ngambakne bangunan kecuali tonggone niki legowo mesti nopo enek dhuwurne bangunan ngambakne bangunan ya taren minimal nggih ngomong karo tonggo kira-kira ganggu nopo. Niki dhewe niki dhewe Kanjeng Nabi sedoso niki hakke jenenge tong. Maksud kewajibane kula panjenengan. Nah terus tonggo niku sinten? Tonggo niku sinten? Kanjeng dhewe Kanjeng Nabi niku hakul jar arbauna darun. Hakke tonggo niki sampai 40. Sami kalian nase Imam Syafi'i nggih ngoten dawuhe nek anal jiron arba'u nadarun minggu lijanib jenenge tangga niki watese nggih sampai 40 omah kiwa tengen ngarep bu ngarep buri minggu lijanib kiwa tengen ngarep bu ngarep buri tapi para ulama niki nggih para ulama nek sak niki dipun praktekaken kangelan. Nggih kangelan. Sak niki jenengan anu pun griya kula niki nggih. Petang kula omah ngalor kok gak sampai mlati jembatan punen. Nggih. Terus nek ancen diarani tangga berarti kula gadah kewajiban. Termasuk nek loro nyambangi nek mati yo lah. Nah, ya terus loro nyambangi semisal niku nyambangi wong bender niku sing enek jenengan sinten ya kenal nggih mboten jenengan sinten nggih petang kula omah lha nek ngulon nggih sampe kok kaumat nggih nggih nek ngetan nggih sampe etangka ngidul nggih sampe bulusan petang kula. Nah makanya ulama ini mendakwakan B iki petang pulau memasuki Kanjeng Nabi zamane Kanjeng Nabi riyen griyane para sahabat ini kelet cilik-cilik tur kelet
ciri-ciri tur ke paling sak meter niki nggih, paling kalih omah paling niki nggih dikira-kira mawon lah sak meter niki kalih ngri. Nah, makane para ulama dikuen dengan dawuhaken nek oh 40 omah riyen karo sak niki ben benten. Enten ingkang kira-kira oh paling jarak petang puluh omah biyen karo saiki podo karo sak kampung nene podo karo sak kampung enten nih kang dawuhaken oh paling sing diarani tonggo niki nek biyen ancen zaman nih kanjeng nabi ngriwine kelet berarti nek saiki jenenge tonggo yo omah sing ke kelet kiwa tengen ngarep bu sing paling penak inggih menika Ba'dul ulama dawuhaken niki tergantung uruf utawa adat maksude uruf kalian adat nggih menika umume pandangane masyarakat. Saniki nek semisal kula petuwuh bisa anu to si ai tonggomu to ora omahe blender padahal kok mau diitung gong sampe 40 oh umah. Tapi wong ngarani dudu to nggih tergantung kene iki wae pandangane masyarakat nggih nek sing umum teng mriki menawi iki nek jenenge tangga nek paling nek griya kula iki paling kisah perapatan kene yukut paling ya ngoten nek tangga ngulon malih kan paling tiang ditamati paling nggih iku anu to tanggamu to dudu aduh pitugang pitugang mohon pun diaran buat tentu tergantung pandangan masyarakat nek sekiranya iku kalian masyarakat diarani tonggo yo kulo panjat dengan gadah kewajiban termasuk kayak nyambangi nek diundang ke moro yo sembarang barang gitu gak nih gak apa gak penting pentingnya apa gak tiang diarani saya lan ora niki tergantung omongan itu tunggu nanti salah setunggal tiang di utang letang kanjeng nabi ya Rasulullah dullani ala amalin hatta iza amil tubihi takhalatul jannah kanjeng nabi jenengan paringi pirsa kula amal ingkang kira-kira kula nglampahi niku kula mlebet swarga kanjeng nabi dai kun muhsinan dadi wong sing apik. Terus kiai mbak ini gue bingung ngeten. Dak carane kulo ngertos nek kulo niku saya pripun kanjeng Nabi. Dari kanjeng Nabi napa? Sal sironaka teko tonggo. Tonggo mulai gitu dari kanjeng Nabi. Nek tonggo mu ngomong kue api, yo berarti kue ah. Nek tonggo mu ngomong kue elek berarti kue eh. Elek ya wis. Makanya gini gue nek napa nggih iki kok kersane gampang dadi wong apik nggih tonggori kok sadok ya dadah petang kula omah kok banter iki wis wa mazala yusini bin nisa hatta dunantu andahu sayuhrimu talaquhunna wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.